Shalom sedherek ingkang kinasih. Kepareng kula Yonatan Aditya Prasojo maosaken renungan Sabda Winedar Ahad 21 Februari 2026 kanthi jejer sampun ngantos kompromi. Renungan kadasaraken saking pangandikanipun Gusti wonten ing Injil Matius sekawan ayat 11 ingkang mekaten. Ing kono Gusti Yesus banjur ngendika marang iblis, "Wis lunga setan, sebab ana tulisan mengkene, Pangeran Allahira kang kudu sira sembah, lan panjenengane piyambak kang kudu sira abekteni." Mekaten pangandikanipun Gusti. Kita lumebet wonten ing andharan renungan. Kita sami mangertos bilih iblis menika tansah budidaya bab ingkang cengkah kaliyan kersanipun Gusti Allah. Iblis menika tansah nggodha manungsa kangge nerak angger-anggeripun Gusti. Gusti Yesus sampun paring tulodo dhateng para kagunganipun supados tansah waspada sampun ngantos kenging godha dening iblis. Gusti Yesus nundung iblis ingkang nggodha panjenenganipun, "Wis lunga setan." Gusti Yesus mboten badhe kompromi kaliyan iblis. Menawi kita niteni gesanging manungsa, pranyata taksih kathah ingkang remen kekancan kaliyan iblis. Iblis menika saged kita prangguli kanthi wujud ingkang mawarni-warni. Kados dene judi online, miras, narkoba, pergaulan bebas, korupsi, nindes sesami, KDRT, budi ketoho, lan sak piturutipun. Sedaya menika ndatengaken kasisahan lan dadosaken kasangsaraning manungsa. Sinasa mekaten tansah dipun lampahi dening manungsa. Minangka pendherekipun Gusti Yesus, kita tinimbalan mujudaken gesang ingkang tansah waspada. Sampun ngantos kagodha dening iblis. Wonten pitembungan, kejahatan terjadi bukan hanya karena ada niat pelakunya, tetapi karena ada kesempatan. Mila menika sampun ngantos aweh kesempatan dhateng iblis ingkang awujud menapa kemawon kangge nggodha kita. Caranipun inggih menika tansah njagi sesambetan ingkang raket kaliyan Gusti. Sumangga tansah nyuwun pitulunganipun Gusti supados kita saged ngadepi panggodaning iblis. Sikep mboten kompromi kaliyan iblis menika wigati kita udi. Kados dene Gusti Yesus ingkang kanthi tegas nundung iblis, "Wus lunga setan." Mekaten renungan Sabda Winedar wonten ing dinten Ahad 21 Februari taun 2026. Gusti mberkahi.